ngantos singgah kala singgah pansu minggah durga kala sumingkir sing homo sing lan suku sing abau sing atenggak kelawan buntut sing mulya ing asal negi mulahe sekaring bawana langgeng wilahi sekaring bawana langgeng wilahi sekaring bawana langgeng Yamaraja Jaramaya Yamaran Niramaya Yasila Popolosya Yamitu Ratuniya Yamitu Satuniya Yadayuto Dayutoyo Yadyoso Joso Yasihomo Mohosi Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan Gusti ingkang wenang paring pitedah Gusti ingkang merbawan lan dados sekaring jagat Gusti ingkang tansah gesang tangkena ing sirna Gusti raja rajani bawon menawi wonten pageblug mugi panjenengan dadosaken luruh menawi wekdal ngelih luwi mugi panjenengan paringi warak menawi kirang mugi panjenengan cekapi menawi wonten kasangsayan mugi panjenengan icali panalangsanipun menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut menawi wonten raos candolo mugi panjenengan dadosaken welas asih menawi wonten omo mugi panjenengan icali lelaranipun duh Gusti namung dumateng paduka kawula bekti lan manembah duh Gusti namung dumateng paduka kawula nyuwun panuntun sabda pitedah ing tindak tanduk lan panicap duh Gusti mugi tansah paduka jangkung kawula duh Gusti
Gusti mugi tansah paduka jangkung gesang kawula ing Triloka bawana Om wilahing sekaring bawana langgeng Om wilahing sekaring bawana langgeng Nuwun sewu Mas Hafiz badhe penganten lan Nini Ima lan nyuwun pangapunten Romo Ibu saking Mas Hafiz lan sedaya para ingkang sami rawuh muga timah kula nderek ngajeng upacara ngecos tumper menika nglar Dahono Asmara ingkang nalika semanten Mas Hafiz nate sesambungan kalian wanita ning imanipun Gusti boten maringi wahyu jodoh pramila ing dalu menika dipun adani upacara ngecos tumper sepisan nglarep Dahono Asmara Mas Hafiz dumateng wanita kala wau ingkang kala angka kalih mbok pilih wanita ingkang ngatis sambutan kaliyan Mas Hafiz taksih gadhahi raos bromantya asmara ugi saged larep pancen Gusti mboten ngeparengaken nampi wahyu jodoh dening rikala punika awit karsanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Asih lan sinengkuyung para keluarga Mas Hafiz insyaallah saged sesambetan katresnan boten wonten mriki kemawon boten kandhek ing mriki kemawon nanging ngantos mangke palakrama ugi ngantos kukuting jagat mekaten Mas Hafiz lan sedaya ingkang sami rawuh mono menyaya jagat loro sudah terus sarjantipun Mas Tuhan kalian Bayu kula semanggaken nyeket ngecos tumper ingkang wenang mateni Dahono namung panjenengan sumangga keparang Bapak Sokip Idrus Sarji dolasan Kang Mas Badi panganten kakung duniki biar Hafiz Arif kaderekaken Bapak Sokip Idrus Sarji keparang nglormaken Dahono Bapak Ibu menika upacara ngecos tumper ngantos mati dahananipun lajeng sampun kula aturaken bilih wonten bromantyanipun Dahono Asmara saged larep mati dene raos asmara namung kangge anak wadon imah matur nuwun
kirang lantunipun nyuwun pangapunten. Nuwun rahayu rahayu rahayu.